ียววรพวิชยปุตรsetunggal sak darengipun pasugatan kawula wiwiti sumangga sesarengan nyuwun dhateng Gusti ingkang Maha Agung Hong Wilaheng sekaring bawana langkung sun puji maring pangeran mugi katang mitra sami kalisa ing sambi kala anebena ing bilahi acelakna ing panunggil mugi Gusti paring pangayoman kawula tansah ngabekti amin.
Para tamtama lumaksana makita kita baris Waraka Wijaya Putra. Siap, siaga. Thank you.
Wijaya Putra Elja Audio Production. Ayo song. Sleep.
janjimu naliko jaman semono. Araku mataku iki ngadepi lakono kang koyo ini. Liramu sing tak tresnani jebule pamer bagus ning wong siji. Hey, ya oh, ae, ya oh, ae, jos, jos, lo lo lo, oh oh. Jane kurang bagus pas soreane nanging malah gawe bingung sejejer priyo pilih bebasan ora Para tamtama menika nggambaraken sejarah kita Kediri asli ingkang ngrasuk busana kaprajuritan ingkang asta pecut Kiai Samandiman suaraning pecut kaya kaya amecahna ing angkasa lampah nya para tamtama galuyah kados gajah kelangan serat eh oh.
Thank you.
Thank you.